Adicara menika tari patih Bujang Ganong. Aratinipun saking para panjenengan sedaya ngaturaken wilujeng siang saha wilujeng amirsani purnaning pagelaran. Nuwun. Nuwun. Tinimbang turu sore-sore konco, ayo dereng-dereng sowan-sowan di Kadipaten Kuthapada. Roko! Ijo! Hey hey! Oh ah! Oh oh! Hey hey! Oh ah! Oh oh! Hey hey! Oh ah, kocap kacarita. Kala semanten wonten ing Kadipaten Banterangin, ya ing Kadipaten Kutha Ponorogo. Wonten Kanjeng Bagus Prabu Klono Sewandana. Medhalanipun sipun saking ngawonipun Patih Bujang Anu kang sinebut Patih Bujang Ganong. Ratane berdiri sumber pekerkosone pun kang kertas bapak boleh pandikang sisane grendo bebasane. Ora kang nyaya kota praja kang para mandri kang sami nandhang gandrung kabrangun. Patih Bujang Ganong dereng dereng sowan Kadipaten Kutha Banterangin ngripun saking Kadipaten Kediri. Wonten Kusmani ayu kang jejuluk Dewi Sangga Langit. Ajanipun Kang Prabu Kertanagara. Hey hey oh ah oh oh hey hey oh ah oh oh hey hey oh ah oh oh hey. Wah ha ha ha. Hey, say, ah, hu, ah, hey, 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 dos, hey, ah, oh, hey, oh, hey, ah, oh, hey, oh, hey, oh, hey, oh, hey, oh, hey, oh. Ladala Patih Bujang Ganong sumaniku kang pedhot ing Kutha Ponorogo. Batinipun saking Kanjeng Bagus Prabu Klono Sewandana. Ora kang nyanda kota praja kang para mandri kang sami nandhang gandrung medhalipun saking para wadya bala patih. Para wadya bala Ponorogo. Yen tor tedas sumbar tedas ribu pada makone pandikang sisane grendo bebasane. Wah Pak Ganong Sempal 87 coba wah ha ha ha. Hey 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 say ah oh hey oh hey oh hey hey.
Bangganong saking Jombang Sepal Kru. Dasar wonge bagus-bagus. Sayang siji. Ora tau adus. Wah. Ya iki lho bocahe. Dipadhegani wonten bimbinganipun Mas Yusuf Wibisono. Latala Dayun. Iki dayunan apa piye? Daya. Saya suwe, saya lemu. Saya suwe ora iso salat. Wah iya ajur. Ayo. Ratanipun saking Kang Kadipaten Banrangin Dewi Sangga Langit kang namel Patembayu Prabu Kena Sewandara kang oleh patunipun saking Prabu Singa Barong Ari kang diwastanipun kang kali katak merak reyok Ponorogo. Ayo dening pangastuti. Wah.
oh. Eh. Awas kabel. Oke, monggo mbok menawi sing kagungan kajat utawi si sunat ora gelem. Lah sapa wi? Oh nggih. Ha, Prantosi. Mbok menawi ingkang kagungan kajat nggih. Sinten kemawon perwakilan saking Bapak Sipul Haja sak keluarga. Mbok menawi ingkang pinggah saking reok Waturi pinggah saking Sasono Pagelaran nggih. Monggo. Perwakilan saking Bapak Sipul Haja sak keluarga mbok menawi ngaturi pinggah saking Sasono Pagelaran ingkang pinggah saking reok. Kalau semanggaaken nggih, monggo. Ayo lo.
Matur sembah nuwun Bapak, terima kasih. Oke, matur sembah nuwun. Tepuk tangannya Madru bersama Ngadir, tepuk tangannya Madru wah, matur sembah nuwun. Paling babu. Awas. Mumbul. Ayo mumbul. Ya adalah
Lah ngono lho gena-gena. Kok kono rene mencolot. Kok niku gak usah helman ki. Maras ketilang polisi. Dangage. Satu, dua. Ya wow. Koyok kancane mang lho. Kok niku yo ngene wis gawe ngene kok yo. Lah iya. Tambah jalan di tempat. Gak usah. Malah bota-boti ngene iki ku. Salto sob. Lah Ayo. iya. Loh. Loh, ladalah. Loh, aduh. Pas kamu pecah, Sob. Gocer tak gak kon salah gak kayak bola. Sedelok. Seta. Loh iya toh. Kon niku asline iso tagak sih. Iso salto tagak asline kon niku. Nah yo. Jane kon niku iso salto tagak. Awakmu salto. Aku salto iso. Teko kono rene. Rene berhasil. Iki koncone. Rene berhasil. Kon mulakne ta. Ning dinggon pengganong iku sing dijokno iku kemampuane kon weteng ya tok jokno. Nek gak iso salto liyane. Lho, aku sembarang iso. Sembarang iso. Sembarang iso. Temenan. Lho. Ganong. Jaran. Jaran. Iku gadekno BPKB. Ah, iku penggaweanmu anjene. Lah. Apa iso apa? Iso. Multi kalen. Roda gila. Roda gila. Awakmu iso. Iso tagak. Roda gila. Yo. Siapa berani? Siapa takut gedeng. Siapa takut? Apa siapa berani iku? Diwalek udel mungkin biyen iku siapa takut ngono kok. Kon iso. Nah, yo kecil. Tuntukono. Tak cuntui. Yo ngono sih. Alah. Blung pajake blung, cemblung. Ha iki Lah iya. batine pentol iki. Batine bakso iki. Iya, wingi ndelok daging korban kok kena digeleng kok. Bakso ndi blung? Ayo tuntukono. Pokol Mas. Beri aplaus tepuk tangan. Bareng-bareng Azril Wijaya Putra. Ayo pakmu. Nah ayo. Aduh. Goblok. Mengarep, Sob. Mengarep. Lah apa kok natret yuk? Contohnya mang lo mengarep. Gelundungnya kok mengarep. Lah apa kok natret yuk? Kleru. Nah yuk, bukan Mas. Mengarep. Kok ini bisa tagak sih?
Lha lah apa kok raine kancamu mbok gekeset tuh. Sikile dicekeli, sikilmu iku dicekeli but iki. Sikil lamburang. Nah, ayo ta. Bokelas. Kono ora kompak ya wong loro. Wah, wong budal bareng kok ora kompak lho. Ayo Mas, pukul. Ayo, ngarep. Padha lanange lho rek. Goblok. Jane sapa sing gak iso sih iki? Kon gak cawik pirang dino pusing. Wes gak usah roda gilan, saiki salam mesti ae. Iya. Wabarakatuh. Assalamualaikum apa duduk. Oh di sapa ta? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa ya mak ngomong erek? Kok sapa mari salam? Iku nyopo wong kene. Nyopo biasa kan para bapak-bapak ngono. Aku gak lagu. Lah. Titik kok. Para penonton. Bapak. Aja akeh. Bapak ya akeh. Para penonton, bapak-bapak ngono loro wae. Oh, di loro. Singkat. Para penonton. Bapak dua, ibu dua, para penonton, bapak-bapak, ibu-ibu lah pokoknya bapak dua, ibu dua, sarimi isi dua. Biasa ngono e. Gak usah ngono. Kono gak entos. Sing apik ngono. Gak karo masyarakat kene lho, bapake kok kopian kabeh. Masih aku ngene-ngene wengenane dadi mudin aku sedina. Dadi apa? Dadi mudin sedina. Mudin sedino. Mudin. Mudin sing bagian rabekno iku lho. Sedina. Rabekno apa? Rabekno sapi. Contohnya sing apik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngono lho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu alaikum. Apa mau dindak jundu? Emang lo jebuse lah apa goblok? Wis kon goblok anu. Salamu ngono. Ngene lho. Kono ku mbulet assalamualaikum. Ngene lho, rungokno. Amma ba'du. Lah, Goblok anu. Wis, dhewe menghibur. Gak suwe-suwe. Pak nguasne, Pak nyawerne, Pak.
Lho, nyawer maneh mari kira. Oh nggih. Oh nggih, sip, Pak, nggih. Sip pokoke mari ki dhewe nyanyi disawer. Sawer. Iya. Iya nek dikaine gak? Lho, dikai. Iki wong dermawan iki. Ngawur. Iya. Kancane Darmaji. Dermaju kakekmu ah. Wonge ganteng iki. Heeh. Ngene iki padha ae apa ngarani nyenengno masyarakat kene. Blung jemblung. Blung. Loro blung. Loro. Lapa ya? Bekecot, Blung. Oh. Lah apa ke lapo mudun? Lah nek buka juga duit. Lah nek kukur-kukur tok. Menghibur, nyanyi, solawat. Iya, solawat. Awakmu nyanyi. Aku sing nyanyi. Ini seragak terbangan. Oh miber, miber. Alate, alate. Iki nih lho, sing kompak ngono lho wong loro. Adik maju. Adik maju kono lho, cek ketok wong-wong. Oh. Mas. Duh. Ayo kok, lu tambah rundingan rungokno. Ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana, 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 ya dana, ya dana, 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 ya dana, ya dana, dana, prang, prang, dung, dung, prang, dung, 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 prang, prang, dung, dung, prang, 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 prang. Weh, tak tilik-tilik lu lapo. Bisa tak gak kon? Hah? Oh iya sih. Kayak sapa? Lah aku dilokno koyo ganteng ya njaluk duwite. Iso tak gak kowe ngukir? Temen ta? Ayo. Tenan. Ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana, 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 ya dana, ya dana, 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 ya dana, ya dana, dana, prang, prang, dung, dung, prang, dung, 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 prang, prang, dung, prang, prang. Iso, cepet iso berarti cepet, cepet ya. Ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana, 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 ya dana, ya dana, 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 ya dana, ya dana, dana, prang, prang, dung, prang, dung, prang, prang, dung, prang, dung, prang, prang, dung, prang, dung, prang, prang, dung, prang, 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 prang. Iya, iso. Ngefan apa mungkin? Gawanteng kan berarti. Takon ngomong gini. Lapa? Fanmu akeh. Duduk sik, duduk ayo. Iki nanggap jaran ta nanggap arek cicili rek. Rono Dek mudun sik, Dek mudun ayo madun. Awas bantek suruh metu lho ya. Ayo mudun. Bantek suruh metu awas. Piye?
Muduno, banteng suruh ngamuk lho ya. Iki banteng suruh lain daripada yang lain. Alhamdulillah. Muduno. Trek. Wah, kancaku rek. Ngangke. Apa-apa garuk. Iya, apa-apa garuk. Nek nyawer ki nak ro bulane. Iya. Ini yo. Takok wong kene kok niku jek wong ganteng berarti ngene iki. Ganteng. Iya. Malah nek disenengi arek cilik-cilik Iya, ngono. disenengi iki takono wong kene. Takoni. Yo. Kula niki ganteng apa elek? Mantap ya? Iya sih aku kok. Iya. Ganteng apa elek? Ganteng apa elek? Sing kono. Kula niki ganteng apa elek? Krungu. Kula niki ganteng apa elek? Kompak sih. Iya kompak. Apa-apa? Elek itu gedenya. Elek apa sih? Hah? Karo takon. Oh, kocok. Nah, iki kocok iki. Iki lho. Hah, kocok ya. Bismillahirrahmanirrahim. Hah. Awas. Buka. Hah? Ayo ngono. Lah terbangan. Lah ngono gak pantas terbangan ta? Ya gak pantes kok. Lho gak pantas. Jaluk pantas ya? Jaluk pantas ta? Iya ya. Jaluk pantas Gun. Jaluk pantas. Jaluk pantes. Yo diwaca isik no nek jaluk pantes. Ben menjiwai ngono lho. Lho iya. Ngono kok bojone yo arep ngono lho. Kok yo mentaleng tep kayane lho, mentayan lho. Lah iya, Kir, bojomu yo kok yo arep ngono piye lho. Kok yo arep bojomu piye lho. Ya ampun. Oh iya ben menjiwai ngono lho. Lho iya. Ngene bot-bote meneh bayar mekar. Oh ngono. Oh iya wayahe. Nek Senin Kir. Tanggal abang prei kok. Tanggal abang prei. Lah wingi dibeli apa kan mangke? Iku apa jenenge? Beni. BRI. Amarta. Wes kon nak kepin pantes. Ayo pokok Mas. Kering sudah rasanya air mataku. Terlalu banyak sudah yang tertumpah. Amin, muga-muga dakir temenan ngene. Kalau kene menangis meratapi buruk alhamdulillah. Lho nasibku. kon kono Bu, kandhani ya. Vitamin cabang balik Nasib sama buruk seorang Kir. habis Kandhani ya. langit bagai Saya mau tanya dengan nyambat. atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri matur suwun nggih. jalan Vitamin cabang bener dok. Alah kon kok. sisa orang yang Nggih sing meteng sampean nyambat nggih.
Langit sebagai atap rumahku Iku wis. dan Biru aja. bumi sebagai lantainya. Hidupku Matur suwun. menyusuri Alhamdulillah. jalan Ini kena gambar mekar, Kin. sisa orang yang aku makan. Jembatan menjadi tempat perlindungan dari terik matahari Minta meja pengbelan wedok. dan hujan. Begitulah hidupnya aku jalani, entah sampai kapan hidup begini. Kering sudah rasanya Alhamdulillah, air dah keren, dah mataku. Terlalu banyak sudah yang tertumpah. Pantes. Ya pantes ya. Menangis Ya, pernah kamu AWP ya? meratapi buruk nasibku. Nasib buruk seorang tunawisma. Langit bagai atap rumahku Jos. dan Meja bumi pengbelan wedok. sebagai lantainya. Hidupku Power sih, Zakir. menyusuri jalan Ini ben ya tadi gontok ya, ben. sisa orang Ya iku, Ken. yang Ya iku bose, Ken. Ya iku bose. Ya iku bose kowe. langit Bose. bagai atap rumahku Minta me. Kilo kir. dan bumi sebagai lantainya. Hidupku Minta me coba menyusuri oleh kardus barang ya. jalan Di video kir dilebokno sisa orang yang aku makan. Iki sampe lebokno TikTok nih. Jembatan menjadi tempat perlindungan dari terik matahari dan hujan. Begitulah hidup yang aku jalani, entah sampai kapan hidup begini. Alhamdulillah. Oh, dikai gedang kir. Hei, kemana didulang gedang? Lah, iki awakmu pantes. Nek wis dadi ngene iki. Bayi-bayian. Iya kan dadi bayi. Kok nak kepengin gedang sih? Bayi, dadi bayi. Ayo, bayi ta? Iya, iya. Dadi bayi ya. Aku ibuke. Aku mbak. Kon bayi kon niku bayi. Nang mapan ta? Lah nang mapan bayi. Nah. Nangis. Nangis. Nangis bayi ku lho. Cemplung bakso situ, Nangis gak usah. Nangis biasa bayi. cemplung bakso situ. Prene bakso situ. Bayi goblok. Lah iku yo gak bayi lah, bayi wedhus. Oh iya. Gak ada gedeng aku pegel kabeh.
Goblok, mbok duraka aduh. Makane anake koyo ngono. Nangis. Hei, ini lo tak contohane. Lah nangis samane. Hei, yo tak contohane. Nangis. Nangis mana? Nangis ada lagu sih. Mama. Lah terus bener sih. Bayi-bayian yang ngono. Oh, kate piye maneh? Hah? Ganti aku dadi bayi. Sopo aku ta iki? Sembarang. Karo. Mane aku? Iya. Kok niku bayi kemerangsang. Bayi mbok yo sing biasa. Itu. Iya. Mamamu. Mamamu. Ya, udah. Itu lakon apa rono? Sita gak? Lucu lah. Nangis. Anggrek aku dadi makne lho. Wis rene. Wis. Bung Jemblung bakso situk. Kandhani ya. Laris kon blong jemblung. Halo. Panjak kok ngene rek. Kene. Iki acara ya arek sik akeh. Blung telu. Opo sih rek? Iki telu, bakso telu. Bakso telu. Alah rek. Mari iki kate ngomong nu papat ngono ndi. Telu blung. Oh, telu. Blong, 5 blong. Bapak nek dibayari Edi yo. Telu wae. Wis, menghibur sakmene ae. Arek-arek isih akeh. Iku lha apa goblok? Arek-arek permainane iki isih akeh. Iki Mang Azril Wijaya Putra. Ditanggap Bapak sinten? Sinten? Sukadi. Sukajin. Oh nggih. Sukajin. Apa? Sukajin. Jin. Lah nggih jin. Jin. Jin goblok. Lah ya jin kok iku jin apa? Lah jin. Hitungano. Dalah Ibu Janatun. Oh nggih. Muga-muga Bapak Sukajin kalian Ibu Janatun. Muga-muga rezekine kathah. Amin. Sehat walafiat. Amin. Tutup apa iki? Terop, buka amplop oleh akeh. Oh amin no. Amin lho, Bu, kamu nanggap rek. Dongakno ben sampean ditanggapno maneh meneh. Oh iya. Ngono lho. Duwe anak maneh ta gak ya? Lho. Ya muga-muga duwe anak maneh. Nggih, muga-muga angsal momongan maling ngono. Meneh nek sunat nanggap AWP maling nggih, Azril Wijaya Putra nggih. Ya aja lali sup. Apa? Bene pengin nanggap ya. Nggih. Saking Cak Eclek lho. Oh nggih, heeh. Cak Eclek niku dapurane wonge nggih niki. Niki. Nek sampean kepengin nanggap Azril Wijaya Putra ten Mas Eclek. Wong sing bagus dhewe. Gak usah ado-ado nang japanan. Heeh, Mas Eclek wis siap. Sing disunat muga-muga niku wis sunat tak gorong, Mang. Napa? Lho. Gorong garing wis rabi ya men Bu. Lho kate rabi. Lho kon kok
Lha ku piye nek nyunat tuh? Sunate wis suwe, Sob. Saniki ngruwohe ngoten ta. Oh nggih tasakuran alhamdulillah. Wis berarti ki mari ki rabi nanggap jaranan maneh. Iya. Dhewe diundang maneh. Nek diundang nek gak merongos aku. Gak yo didongakno nanggap maneh rezekine akeh. Muga-muga masyarakat kene iki seger waras. Ayam tentrem, sehat walafiat. Panene oleh akeh. Muga-muga sing duwe utang lunas kabeh. Amin. Sing gorong duwe utang. Lah ngutang maneh. Utang iki. Kok dikon utang maneh yo. Yo, saiki gak kata lah penak Oh utang-utangan. iya. Setor KTP Senin cair. Ya kaya Makarno. Utangnya penak. Oh, Bu. Wong bojomu ketuane kok, Sob. Loh, ketuae Bu bojoku, Bu. Nggih, tek wis wayahe Senin, mekar. Kula sampean semerap. Ten pundi? Sengidan. Wis ngidan kok. Ora, wis gak duwe. Tanggung renteng. Alhamdulillah kompak-kompak, bolo-bolo kene iki wis nglumpuk, tumpek blek. Permainan arek sik akeh kir. Ana paribasan, krepek gedang, sitidang. Lho. Kakekmu ah. Ana paribasan, krepek gedang, sitidang padha krasa. Ah iya. Nah, padha didongakno. Jaya Wijayanti Azril Wijaya Putra original tetap Jaya. Pokol. Sang Prabu Singo kumbang. Mingkem kir. Mingkem jogete kir. Joget. Ngene ben yo dadi gonto.